Sik, pencet koplingmu. Wes. Satu. Yuk. Duh, sama kok gue. Ya, Pink. Rem jajal. Aku sampai mesinnya mati. Ambek direm di netral. Terus mbek digas. Oh. Ini. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Halo pemirsa aku semuanya, dimanapun anda berada, kembali lagi di Lala Nirmala Cepu. Di video kali ini special edition pemirsa, special edisi ngajari Pinky nyetir mobil. Cie, gitu lah. Ini wis siap-siap di kursi driver. Oh wala. Wis to, pokoke kudu iso. Ngene lho Pink, wong iki yo jangan istilahnya jangan pesimis. Misalkan walah Mbak wong ora duwe mobil kok belajar mobil. Jangan seperti itu dibuang saja pemikiran seperti itu. Akulah ki lho, mergo ono apa? Wait, yeah. Akulah piye kae yo. Aku ki lulus SMA, Ping. Aku yo gak duwe mobil, Ping. Tapi aku duwe keinginan untuk bisa. Untuk bisanya karena apa? Tinggo keterampilan awake dhewe. Suatu saat nek misalkan jenenge wong duwe rezeki yo iso tuku. Terus suatu saat nek urgent-urgent nek penting-penting opo dan kita enggak melulu harus bergantung pada orang lain ngono lho, Ping. Dadi nek awake dhewe iso nya enek tisu ki lho. Urung-urung kok wis meruntus wis keweden. Jadi nenek awake dhewe iki suatu saat misalkan awake dhewe iki butuh apa-apa, nek kene iso, kan kene duwe keterampilan nyetir dadine luweh enak ngono. Dan iki aku meh ngajari Pinky pemirsa supaya Pinky bisa, next Mas Aris bakal tak ajari ben supaya podo-podo iso ni. Kayak ngerti dhewe Mas Teo apa yo iso? Piye ceritane Mas Teo iso ngantek iso? Ya tak ajari, yo tetep tak kursus nosek pemirsa. Aku kan kayak belum punya apa ki jenenge? Gong duwe keahlian untuk mengajar. Aku iso numpak, tapi nek gue ngajari ki teknik-tekniknya seperti apa kan aku belum bisa. Aku gong wani. Jadi pertama kali Mas Teo tak les nosek. Aku melok ning guri. Dadi nek aku carane Pak iki nek ngajari ki tak jipuk ilmune kaya ngono Ping. Lah saiki ki ilmune tak ajarno ning Pinky. Bismillah, muga-muga iso dan pasti iso. Pokoknya yang penting yakin kamu optimis kamu bakal bisa. Ngono ayo. Ping aku. Elak. Ya bet. Ya mau soalnya aku urung leren pemirsa. Bertanggapan abot berapa? Terus Pinky teko. Yo, ini kan gak power steering, Ping. Power steering apa? Power steering iki ne maksudnya gung sing empuk kayak mobil-mobil. Soalnya kan urung injeksi ngono lho Ping jare mono. Mungkin kayak seperti itulah. Kita ajari sik pertama-tama. Tak dudono sik. Kok sik ngekakno iku gampang. Iki gigi. Gigi satu. Ki anduk norene para erono ki satu. Yo pokoknya ngene nyajak ki neng tengah-tengah ini ki netral no c ini neng tengah-tengah ini ki saya tau neng tengah-tengah sih ini netral neng tengah-tengah ini ki netral engkau neng satu iki di ke kiri yo ngene banting para norono pol sing kiri kono jajal lah yo jajal yo ki satu yo engkau neng dua karek bu para nom bu para no ngiri mundur ngene. Ngiri ya. Iya, ngiri mundur. Ngene kan iki 0. 1 2 langsung mundur ngene 2. Engko nek 3 karep para no maju. Nah, maju. Jadi iki ngene lho Ping. Model iki ngene. Ngene modele 1. 2 3 4 5. Oh, sampai 5. Heeh. Modele ngono 1 2 3 4. 1 mundur, heeh. Terus rono 3. Terus 4 mundur. 4, terus gak usah ngantek 5, gak usah ngantek 4 ae, paling ngantek 3 tok. Iki handrem. Iki carane mundur. Iki diparakno ke kanan, pol, mau diparakno mengguri. Iki mundur. Apa nih? Mundur. Gini mundur, gigi mundur. Oh. Ngono. Yo, pokoke engko jajal siji sik. Terus
sing pancatan kaki kiri. Sebelah kiri dhewe digas iku tengah rem kirem sik kae ga tengah rem rem kono gas yes. Kene kopling kopling dadi setiap kamu mencet ini iki koplinge pencet pol pencet pol iki mbok ngene no masuk satu yo masuk satu engko ngecul nonem kopling bareng karo gas jadi main perasaan diimbangi jadi koplingnya dicol nalon-nalon koplingnya dicol nalon-nalon gasnya dipetek nalon-nalon jadi diimbang no diimbang no ini kayak dicol no ya ini sijinya ini bar col no jadi kalau pak motor ya saya ini coba saya ini the first pertama kali ya pemirsa bismillahirrahmanirrahim ya, saya ini kak no saya dulu kak no neh leh neh bekas sih dek, yes. Belajar belajar apa manjat-manjat gas, gasnya PHP isau perasaan dewi. Sidi-sidi ay, alon-alon. Nah, aku ngegas sama alon-alon mono. Kau usah sampai. Lagi PHP dari mubung-mubung, kayak yo. Iya, aku. Aku nak wadip ronaldo ni. Orang rapi, aku wis makan. Kau mesti feelingnya langsung main. Aku yakin itu. Wis, ya, aku kan yo wis yo, yo lah lurus lah. Koplingnya pencet. Pol. Pol. Kopling. Gasnya jumbo gasnya lo ya. Wes ki parano satu ke kiri, pol tak nono. Nah. Mbok col nalon-nalon. Duh, terus. Alon-alon. Alon-alon. Oke, wes terus gas. Mbek koplingnya alon-alon. Gasnya alon ae. Wes tak col lagi. Wes. Lah koplingnya satu lagi. Ya nek wes di gas jajal sithik. Gas apa tengah? Apa jenenge rem alon-alon rem. Rem jajal rem alon. Gas ambek koplingnya dipencet. Koplingnya dipencet mbek direm. Lah cara ning rem. Itu ya. Lagi saya matani se. Matani se. Pokoke ngono. Tengah rem. Ning rem berarti mbek ngopling. Hah? Mbek koplingnya dipencet alon-alon. Oh ngono. Heeh. Ngono. Tegang aku. Iki pokoke maju mundur sik ya ping ya. Iki mundur sik. Maju ora apa-apa sik dolane sik bawa. Heeh. Bismillah yo. Wes kaya ngono ya pokoke ya. Engko njajal iki belajar maju karo ngrem. Pokoke pertama iki maju karo ngrem sik. Ngrem maju njajal ngene iki. Aja reme alon-alon iki tetep tak bantu karo handrem iki ping. Aku tanganku gak apa iki jenenge gak jauh dari handrem. Soale handrem iki langsung set engko langsung mendek. Aman dadi. Pokoke tenang aja tegang. Iki tak sing aku gak tegang tapi ngajari. Tenan aku gak tegang. Lah kan masih sama. Yo gak, mesti ngajari ki nek sing ngajari tegang ki yo engko mesti melok tegang sing diajari. Wis, ki saiki Kak Noneh ki wis netral-netral ki delok nek bener-bener netral. Wis pokoke nek ning tengah wis gula-guli ngene ki wis netral yo. Saiki Kak Noneh sih. Mbek digas iki. Oke. Koplinge pencet sik, pol masuk satu. Ucol nalon-nalon. Oke, alon-alon. Belajar belajar ngerem. Jaluk belajar ngerem. Nah, ngerem mbek polno, koplinge min gak mati. Oh, ngono. Pokoke ngono. Iki mergo gasku kecilien yo. Patene sik. Ngono carane. Yo, ki anggere pengen gak mati apa jenenge gak mati mesin, mesine gak mati. Kuwi nek dalam keadaan ngerem, kuwi kopling yo pencet kanan. Oh, ngono. Berarti mbek mbek gas alon-alon iki netralno. Jajalah ya. Yo, nah lah kae sik dawa dalane. Siap. Bismillah. Sita. Oke, kudu tak pencet mbak sik. Oh. Yo. Alon-alon. Iso-iso, kok gak iso. Gas e mbek kopling pokoknya nek ngegas mbek koplinge nganu. Jajal menggok kanan. Teh kurang-kurang anu, kurang rene luane. Nah, wes, teh. Tenggo. Nah, balik no rene neh. Nah, lurus, ngedlok rene. Rene. Oke, alon-alon. Ya, ping. Rem jajal. Aku sampai mesinnya, mesinnya mati. Ambek direm, di netral. Terus mbek digas. Oh. Piye? Waduh, rasane. Pokoke carane ngono ya. Pokoke main feeling.
Ki pingking kok tak ajari iki pokoknya ajar maju-maju sik ping ya, maju-maju sik pokoknya sing penting lancar gas rem feelingnya iso main sik. Engko masalah koyo mundur atur kan engko pikir nguri pokoknya sing penting pengen iso stabil sik antara lho antara apa ki jenenge rem antara rem gas iki kudu stabil heeh ya. Saiki mlaku sik rono. Yo iki ne didelok sik. Oke, wes. Alon, rem sih, sih, menggom, lah. Udah mati nih. Kopling, kopling kan, pencet, wes. Terus? Kak non sih lah. Kak non. Sih, ambil ini sih. Ki menggok bi, udah lagi. Sih. Iya, iya. Pencet, nganun. Pencet, wes buat pencet. Wes. Pol. Pol. Lagi mundur. Gas. Mundur. Se. Ke pencet. Lah. Apa-apa. Wes iki aku selamanya kliki gak masalah. Pencet kopling. Jadi iki aja bener-bener ya. Iya, pencet kopling. Tak netral sik. Wes gak mungkano mesine. Kano. Ki lo kano. Aku tegang enggak? Gak usah tegang. Enak apa? Tidak apa? Aduh kan? Betul. Ya, pencet kopling. Eh, mundur ki, alon-alon. Ayo, mundur. Kisih gas ya, Mbak? Iya, wes gas sampai colok kopling alon-alon. Ambil gas alon-alon, colok kopling alon-alon. Nah, terus. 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 Nah, terus. Hup, rem. Ambil koplingnya dipencet. Koplingnya pencet. Nol, kak none. Kok mati mbak? Ya, mati lah, gasik kesik kecil lagi. No, maju saiki belajar maju. Dia mau maju siji. Ya, yo, alon-alon. Kok mau ya? Si, pencet koplingmu. Wes, wes. Satu, yo. Kok mau mbak? Mau aku. Si, si, pencet kopling, gasik aja si. Wes. Ini aku. Wes. Masa gak melaku, Pi? Gak, Mbak. Si, kopling. Wes. Wes. Gas. Lo gak melaku? Si, jajal. Mudun set, pelaku ngono, pelaku ngono kok. Pelaku. Set, koplingnya cekel, koplingnya. Wes, pelaku ngono kok Set, aku kok meruntus jalan, aku semuun kok. Wes ya, saiki gak usah. Saiki koplingnya pencet tenanan. Ki mlebu no siji. Wes, mbek gas alon-alon. Pelaku. Alon-alon. Imbang no. Koplingnya col alon-alon gasnya sidik ae. Terus, alon-alon. Sik, menggok air ini. Sik, aja menggok sik. Lah. Oke. Menggok. Terus, tetap stabil seperti ini. Yuk. Nah. Lah. Terus, gas. Oke, lurus. Lurus sik. Lurus sik. Ini enggak rasa? So, sik, menggok air sik. Yuk. Minggu, arah nol lurus neh, lurus neh. Oke, lurus lagi. Yes, jalan terus. Terus nol. Pokoknya apa setere gawe sing kenceng piye ngono ping. Main feeling. Oke, aku minggu rono aku coba main feeling. Minggu digi? Kanan leh, mubung ngono neh. Ure pinggir iso. Sik, sik aja menggok sik, kedelok kanane kuwi. Lah, wis menggok. Lah. Terus dilurusno. Dilurusno. Gase main koplingnya dipencet sithik, koplingnya dipencet sithik. Lah, koplingnya dipencet sithik. Lah, sik.
biasa aja kakek koplingnya dipencet. Ayo tambahin nih biasa ya koplingnya dipencet. Wes slow kayak di mang nih. Wes pokoknya di imbang no kopling karunan gas. Oke okay. Belajar ngene sik. Ngene tegang. Langsung di nganu. Langsung di rem. Sik. Lali. Koplengnya pencet. Koplengnya pencet. Wis, Mbak. Nol. Terus kok gua ngombe mau? Gua tegang banget kan. Saya penting wis wis pateni sik jecil mesine. Pokoknya kayak ngono. Sementara iki belajare ngono sik, sesuk neh. Perasaan hari ini Pinky latihan mobil. Sedikit tegang tapi menyenangkan. Oke, okay. Semoga-moga sesuk tambah lancar. Oke, okay, pemirsa, piye Ping untuk hari ini sangat menyenangkan tapi juga menegangkan. Semoga-moga sesuk tambah iso ya Ping. Wis pokoke belajar tak belajar. Yakin. Kudu yakin. Wis pokoke sesuk nawet. Oke, terima kasih untuk penontonku semuanya, Batik-Batik Online dimanapun Anda berada. Semoga tayangan ini bisa menginspirasi semuanya. Pokoknya intinya ini jangan pesimis, harus tetap optimis. Yakin. Pokoknya sementing yakin nek awake dhewe iso. Karena mindset nek wis mindset ning kene iki iso wis insyaallah engko iso. Nek kirane mindsete ge iso kudu nganu alah ngono ki wis ngalamat wis maksudnya down dhewe. Heeh. Terima kasih sekali lagi, semoga semuanya Batik-Batik Online selalu diberikan kesehatan, kelancaran dalam mencari rezeki dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dari aku Lalan Mula Cepu dan Pinky Lorenza mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.